Wis tuwek, ayo ndang do sadar kabeh. Wayahe dhewe duduk nguber urusane donya, ning ayo nguber urusane Gusti Allah. Umure dhewe saya suwe saya kelong. Umure dhewe ki saya suwe saya entek. Ayo dintek-entekne kanggo urusane Gusti Allah genten. Donyane sampean dan dipikir anak-anakmu kabeh. Kae anak-anake matane padha melek kabeh. Halo. Pak mbokmu sing wis tuwek-tuwek kabeh nguber urusane Gusti Allah. Aja mbok kongkon nguber urusane donya. Aja mbok disiki aku sik sing muni. Donya tok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho genten mulyakno wong tuwa mule, genten bungahno wong tuwa mule. Nalikane Pak mbokmu nom wah playune banter. Playune banter nek nguber pari. Playune banter nek nguber tanduran. Saiki sing duber genten urusane Gusti. Kae, krungu apa ora kae? Halo. Krungu apa ora? Gak krungu. Oh, anake ora teko ya. Yang pancen urusan agama ke akhir zaman koyo kanggo urusan wong 45 munggah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Urusan agama urusane Gusti Allah ku umure 50 munggah. Lagi bingung goleki Gusti. Sadurunge umur 40, sadurunge umur 45, alas sing duber mau urusane nduk. Nggih napa mboten? Wis sing rumangsa tuwek ndang sadar, ayo genten nguber urusane karo Gusti. Nggih, sing nguber donya ben sing nom-nom ae, anak-anake sampean, kanggo mulyakne sampean, kanggo ndongakne anak-anake. Awake dhewe iki wis wayahe ndonga. Mergo nek sampean kuingko. Halo. Nek sampean kuingko nguber donya terus kowe lali ndongakne anak-anakmu, ndongakne putu-putumu lali kabeh. Mergo napa? Hubbud dunyamu lebih dalam, hubbud dunyamu lebih gila daripada sampean seneng karo urusane Gusti Allah. Lah sing kebacut ki anak-anakmu. Ngerti Pak mbok wis tuwek digelak nek kon nguber urusane nduk. Nggih napa mboten? Wis piye wong bot-bote dadi wong tuwa? Nggih napa mboten?